tansah ditiru nanging saged dipirsani. Dan itu oke. Boten Rama. Iya, rene aja. Darma karo keluarga sing Satrio Jaya ya. Kukus duka kang kemeluk. Kukus duka kang kemeluk. Iya, lolo bah wong mati ora obah. Pakan aku ora bangsa kang maten nanging bangsa kang mentah. Mbak Jaya official Brewo Agung Lestari Sukirno 85 yo makarya bareng. Jalmo jagat nalindro kayangan Bathara ning jagat. Yo Aku pocong. Aku buta. Kowe apa? Aku. Kowe apa? Aku pocong warnane abang. Kowe buta. Iya. Aku lho. Prabu Singgogaro wonten atraksi api. Nggih. Aja lali satu tak emani kaki yo jagat aku nyuwun karo panjenengan jagat
ingkang sampeyan mengukaraken tansah manggirayu kali sing robeta setunggal penapa. Nggih. Pesenku yo ngene ya. Aja gawe sing neko-neko, ayo guyub rukun karo kancane. Ayo muri-muri budayane dhewe-dhewe. Iya,